nek kaya ngeten iki? Wah, wis geger malah Bapak Semar ditelapke wis megap-megap arep tekaning pati malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Maning jajalan iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmaning mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman sani niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Prabu Ndrawati kuwi panjalmaning musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmaning musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken Dansun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong suwenake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tampa. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lah tos iki, Tru. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandangi ora. Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki lek iso goleki tampa kok mung diunekke tekaning pati. Ayo karo ngopo? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Ndrawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun nuwun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati dereng sawetawis dangu rawuh jengan ndika Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat nggih Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ndrawati dupi kula tampi timbalanipun ngadhang kula Yai Prabu Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manah mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawonana nuning Yai. Kula kinten boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Ngraka ing Dwaraka. Dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upacara wayah tur jagat Pati Indra Jaladewa. Yai. Tansah pinanganing kawidadan liring sambi kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten Praja Ngamarta. Durga mendhak kala sirna anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yai Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Ngraka ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah
Mboten nangkung kaskecakno anggenjengan dika lenggah kaicalna jigo kelawan pekewo Durgama sangga runggi Koko Prabing Mandura. Yai Prabu, sampun boten kirang prayogi piswanipun Rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Yai Prabu Darma Kusuma kadang kula, Yai Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine tinemu taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Werkudara. Kresna kakangku apa? Yen piranganing para nayaka Punggawa munggah Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan nata ing Darawati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen to Werkudara ngaturake sembah kelawan nata Darawati, paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput kelawan kadangku ing Darawati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang, aku ora bakal selak. Waton kowe bisa nuduhake dosa keluputane Werkudara. Werkudara apa? Satemene Siadi ora nandang luput kelawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni ora ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yai Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardi Kengrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kelawan saban-saban ora kaya dina iki Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumrahing titah semantah. Dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang, mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembah Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandhang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembah Werkudara ora tak tampa ning pangestunipun Kakang tampanana. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune nata Darawati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembah sing tinemu mudha. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah nom Dayanana, merga kowe ora nampa sembahe karo sing enom, wis ora sandadak pengestonan, ora sandadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateka dhewe, aku mateka dhewe. Werkudara, nggih. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pasduluran antaraning Siadi lan pun Kakang. Apan kowe sing marahi ora nampa sembahe Werkudara. Ya wis saiki ngene. Ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tida-tida penggalih pun Kakang nggone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pangestuku tampanana. Wenehna ngono, apan-apan tak jupuke. Kosek to, pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki? Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahing Werkudara, ndak tak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pangestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko malah kriwikan dadi rojokan geguyon dadi tangisan. Kresna wonten paring dawuh tampanan sembah Werkudara. Werkudara nggone ngaturke sembah lahir batin kok dadak mbok perceka werna-werna. Werkudara, nggih. Ya to Yai, ento pancen kaya mengkono sembahmu tak tampa lahir batin pangestuku tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Pangestune Kresna kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadangipun Kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha. Bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Bule kakangku. Koko Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Gusti to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma Waning Pintu Wasi Dara-dara Anamka Krasana Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti ento aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana sanggon-gon. Isin dipirsani para nayaka Punggawa semene akeh. Mbok yo nyebut Baladewa ya apik, Balarama ya apik. Kok bule lho, Werkudara? Nggih. Mbok yo aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Koko Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-nggon. Kabeh padha prisa yen Koko Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Koko Prabu Mandura ning nyebut asmane sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping 1000 wungkas. Werkudara leren kuwi malah bule. Bule
Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule, kaya aja nutuh karo Werkudara ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan wong urip ing alam padang kuwi dagang tuna andung bathi. Yen tuna sing dibakula yen bathi-bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bungah. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bungah, merga wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule? Kowe aja ndukani karo Werkudara ning kowe gugata ning kayangan. Kowe gugata karo para dewa, gugata karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggonmu urip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa, nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk mati timbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara, tak tampa ngendi wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-nggon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak ya Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Sembah kula kunjuk. Arjuna tak tampa Koko Prabu Mandura. Sembah kula katur. Ya Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestu Tampanono. Ya pinten tangsem. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanono. Iki kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Menika kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kekecakno anggen jengan dikala enggak. Iya. Pinten tangsem kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati ning Mrajing Amarta. Koko Prabu sasampunipun unggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barana ingkang sejati. Menggah menapa ta sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka. Bilih kelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula dyang rakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati. Yayi, kula wonten timbalaning adhawu. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon tersasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun karo ing Ndarawati. Namung semantena kula suwun kanthi sanget tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka ing Ndarawati. Krana pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda kula menika sowan utawi wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinju dhateng Mrajing Ndarawati, kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengku kados dene negari Ngamarta Yayi. Koko Prabu nokno inggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesemban kula ing mekaten daya-daya kula cumadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Raka ing Ndarawati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinju dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur dene Pandhawa tansah pinayungan kararjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Raka ing Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka ing Ndarawati. Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Ngamarta. Andra ingkang muswita rum kasiring samirana mrih
sekar kadung nas gandanyo maweh raras renaning driya Suraos kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika maduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Nuwun pangapunten. Watawis sampun ndungkap tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketewasan, sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngarawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigartan antuk karya. Mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi lampah sarinaritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak. Kawursita sasmitaning Jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten-repotipun ing Raka Ndrawati Yayi. Nggih, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe arep barba pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten, Yayi. Sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndrawati sowan dhateng Garing Mandura. Dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta. Wigatosipun supados ing Raka minangka dados saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged paring kepadang. Mila mboten nama mokal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sakbiyantu boten-repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi pareng ambabarana ingkang sejati menggah menapa ing ngedakat tindakan punta sakadang. Punta sakadang boten badhe selak watun paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Yayi. Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nun mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka Jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi song-song pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka Jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat nalendra ingkang tilaring tetarosan langur yen kula badhe ananting dhateng kadang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tartemtu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel
menawi pustaka Jamus Klima Sada kaboyong wonten negaring Ndorowati. Yayi, mugi keparengan nimbali dhateng kadang kula panenggak panengah tuwin Waragil. Koko Prabu mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca. Dara, nggih. Mara Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja ngantun ing karembit. Mbarep kakangku. Ora Kudara piye? Ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa. Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa. Pandhawa isa kaya ngene kahanane. Merga panggula wendahing Kresna kakangku. Pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ora bakal keri, mesti melu madhangake para Pandhawa. Semono uga yen to Pandhawa nampa ribet. Kresna ora bakal keri, mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa. Mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendahing Kresna kakangku. Mula aja nganti awel. Pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Kresna kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndorowati. Koko Prabu mboten arep barba pisang dhateng pengendhanipun Kakang Mas Njodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Njodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Kula sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari weteng wonten negaring Ndorowati keparenga pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada kaparingna dhateng Koko Prabing Ndorowati tumunten dados sarana birat penandangipun para kawula sak Projing Ndorowati. Koko Prabu, Koko Prabu, nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa ing dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah. Koko Prabu Sadewa iki wonten dawuh Koko Prabu kepiye Yayi monggo penemuning Syadi ingkang tinemu Waragil mara gage matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahake marang sira Yayi Sadewa. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngragen awang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriga mulung mangrempak ing wadya Kurda-kura rek kagiri-kiri ro nanggono magawi gelar Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ndangu dhateng ing rayipun Waragil Sedewa upamanipun Kakang Mas Werkudara upamanipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Ndorowati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Ndorowati menika dados pujangganing praja ing Ngamarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandhikanipun Kakang Mas Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung nuwun sewu wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atur nasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta wonten lepat atur kula diagung pangeksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu mara gage Yayi yen no pancen Syadi darbi penemu matur marang pun Kakang nok ngestaken dawuh ing sepisan ngemuti bilih pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada menika mboten kenging pisah kaliyan para Pandhawa dening ngangka kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka Jamus Klima Sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada ateges samangke badhe nungsang puyang gudel bingung gesangipun para kawula semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada
badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kaliyan pustaka Jamus Lima Sada menika krana menawi pisah kaliyan pusaka menika sinten tiyangipun ingkang mboten remen kaliyan para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa Koko Prabu sanget sanget panyuwunipun ingkang raking ragil bilih sakmangke kula aturi aniti priksa langkung rumiyin kula aturi nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika bathinipun menapa menawi pustaka Jamus Lima Sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu Batri jagat pangestu Ngoro. Ilah dal. Sedewa. Sedewa. Iki kula wonten dawuh Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyakara bawamu tumrapun Kakang. Ora usah mbadak mbok tuding, mbok barang liring wae Kresna wis krasa. Yen to kaya mengkono ucapmu kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala. Ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye? Nuwun mapunten kula mboten matur kados mekaten. Lho, kowe ora kandha kaya mangkono ning Kyai Prabu Ndarawati iki panjenenganing Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora usah dadak mbok tutup-tutup wis dewa. Kowe ndakwa yen to Kyai Prabu Ndarawati iki panjenenganing mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Dewa, wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas. Peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kaliyan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa gokehan cangkem. Wah, rasa kakian gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka Jamus Lima Sada men diboyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak Panengah, tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula. Menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila. Kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian. Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten mathuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Koko Prabu Ndarawati namung kula. Mila dinten sakmangke Koko Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dapun dados aturipun ingkang raying Bumira tamu pun sedewa. Sakmangke nggih menawi Koko Prabu menika kula nuwun sewu kula boten ndakwa. Malah piyambakipun sampun kraos. Piyambakipun sampun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Koko Prabu Ndarawati gandeng sampun tinarbuka sedayanipun malah samangke kula bikake mawon. Kula bikake mawon. Koko Prabu kula nuwun pamunten. Sampun ngantos pitados kaliyan tiyang ingkang caket kaliyan panjenengan krana jaman sakmangke menika sedulur saged dados mengsah, mengsah saged dados sedulur. Ruang saged tegel kaliyan trengcangipun piyambak krana kabetanipun ingkang andhesak wekasan dados tumindak ingkang boten sakmestinipun Koko Prabu. Sedewa, kula maring ngadhawuh. Koko Prabu Ndarawati kuwi kadangku sepuh. Kowe kelingan yen to Koko Prabu Ndarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa. Inggih, kula mangertos. Kowe kudune krasa, sira kudune ngrumangsani. Tanpa panggulawenthahing Koko Prabu Ndarawati, mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene. Kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat. Pemanggih ngaten menika lepat. Mboten krana Koko Prabu Ndarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Koko Prabu Ngamarta, Kakang Mas Panenggak, Kakang Mas Panengah, Kakang Mas Nekula tuwin ingkang rahipun sedewa. Sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndarawati. Kula nuwun sewu. Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta. Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta. Mila kula nuwun sewu ingkang dados kewajibanipun nata Ndarawati menika namung nggula wentah. Nggula wentah ing babagan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa. Menika kewajibanipun. Dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun nalindring Ndarawati
Inggih menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. He, Sedewa. Wonten dawuh. Kowe lah. Lah kok malah lancang ucapmu? Kowe malah ndawa sing ora menyang Prabu Ndarawati. Ming perkara pustaka Jamus Lima Sada disuwun ngambil. Disuwun ngambil ning negara ing Ndarawati mengko yen tuwa negara Ndarawati katon tentrem, pusaka bakal dikondurake. Sedewa, aku ora duwe niat apa-apa. Nyuwun ngapunten, kula mboten cubriya. Namung sedaya menika kedah dipun petang. Menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Lima Sada, tumunten sak mangke wonten bab lalampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh. Mboten wonten, awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Pratri menggalih. Kula nyuwun ngapunten lho, kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten, namung kula kepengin upamiya Kakang Prabu Ndarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Lima Sada, mbok inggih Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndarawati menika malah mboten menapa-menapa. Ning nek ming pusaka tok, kula menika mboten ikhlas. Kula mboten ikhlas. Dewa. Wonten dawuh. Muni ya pisan Kas. Ora ikhlas. Inggih. Wah, ora pisan, ora pindho. Adi sing ngeyel dhewe kok ming sing ragil. Kowe iki kembar karo Nekula, kudune padha penemu, padha apa-apane. Kakangmu Nekula wis sarujuk. Teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan. Ndrewili omonganmu kowe grojogan. Yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa. Mboten, Mas. Kula mboten ajrih. Utawi kula mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Yen pancen ora wani, kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati. Matura. Inggih. Matur dhateng sinten? Wah, karo mbarep. Inggih. Matura, Ndang. Mumpung durung aku nesu tenan. Yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan ndong siji. Kose, aja kesusu, se. Wah, lah kok arep dibanting iki piye? Iki adimu lho Werkudara. Ya ben, ora urusan karo adiku. Aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara. Wajib tak singkirake. Ayo Tang matura. Inggih, matur kados pundi? Barep kakangku. Aku sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati. Inggih, Kakang Prabu, nyuwun ngapunten. Kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Muni piye kuwi mau? Inggih. Kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndarawati. Ora sarujuk. Nyuwun ngapunten kula mboten mathuk Kang Mas. Kowe ora cocok. Inggih, nyuwun pamunten kepeksa kula mbadal dawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek ndasmu dina iki. Pandya Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Surakatite kambah ongke Surakatite merut layut sagung Praratu Werkudara. Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to Nekula Sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mestine Dimas kudu iso ngayomi. Dayomono nek pancen bocahe Mas Tuti dawuhing kadang tuwa tak ayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo Sedewa. Teko si Adi Mentala nundung kalawan Adi Muragil. Ya men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sapa Yayi? Saentuke. Wah, sing baku ganep 5. Werkudara, apa? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi ki malah kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin
mboyong pustaka Jamus Klimasada nganti si Adi Mentala nundung lawan Adi Muragil. Tandha bukti yen aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Kala wektu dina iki ora sambung gagas Sedewa minggat yo men bali ning kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang. Gone barep kakangku maringake pustaka Jamus Klimasada. Perkara Sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, apa? Wani tumindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe. Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu menen sak mangke kula nyadong dawuh timbalipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Klimasada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negaring Ndarawati kinarya ngusadani Projeng Dwaraka. Aduh matur nuwun Yayi, sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negaring Ndarawati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi, kula aturi maringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka Jamus yang jimat Klimasada. Inggih Yayi. Biar katali kau wau wis mengker nata ing Ndarawati nampi pustaka Jamus yang jimat Klimasada tinampi saking ngrayi nggih nata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma sigra mandhap saking mendhabi wis ora katon citraning nata ing Dwaraka amboyong pustaka Jamus Klimasada ucap kacarita sinten ingkang wantun minggah madaning pendhapi Datulaya negaring Ngamarta tanah sanes kejawi amung utusan saking Karang Kadempel. Gura Petruk kanthong bolong sumawur Gura Bagong nyerpepeh pindha sata metarangan.
tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngarika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu atus pundi Yai menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta ila jagat dewa Bathara. Wah nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun wadang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai tumunten Kakimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi nun ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sapraptanira panakawan ana ing ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngila dene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Mlewon lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur kula menika namung panakawan kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngopo lho nggih padha rarja sapraptanira tansah pinangan ing kawidadaning ring sambika sawanipun ingkang abdipun Petruk kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kapundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan paring pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ila dune dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng ya sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundi nggo jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun. Iya Bagong. Nun nggih, mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petruk kandung kula padha raja sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong padha raja sapratamu. Pangestunipun Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tarono. Ngono. Oh, Gong. Cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampanana. Kapundi jimat maripin daerah kasantosan.
Lho, ngono kuwi ceket-ceket. Petro dalem Padaraja sapratamu wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, Bagong Padaraja sapratamu. Ngantunipun Ndara Kudara. Tansah pinanganing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenono idak ndasmu. Pangatunipun Ndara Kudara wilujeng bekti kula kunjuk. Ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Ndara Werkudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Kok malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Lomo ora pati ya. Petro Padaraja sapraptamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya ya Petro ndak tumpuk. Bagong Padaraja sapraptamu. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya tak tumpuk. Petro kantong bolong Padaraja. Ndara kula Bekti kula. Iya ya Petro tak tumpuk. Bagong Padaraja. Ndara kula bekti kula. Iya tak tumpuk. Lho. Kok gutang ya, Gong? Hah? Kok kurang siji? Goleke wong wae. Goleke wong piye maksude Pandhawa kok kurang siji? Mbok menawa ora masuk. Ora masuk. Tegese ora melu pasewakan, kadang-kadang iso jangkep, kadang-kadang iso ora. Lah iya. Ning kok kaya ora kepenak rasaku. Rasa tok gagas sing baku wae dikongkon bapak, apa perlune matur Sunan Prabu Darmakusuma. Ya, tak matur. Petro dalem ana apa Petro? Apa saka karepmu dhewe? Apa dikongkon bapakmu Semar? Marmatur Sambi Prabu Puntadewa. Menawi lepat atur kula diagung mangaksami nggih Den. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sanipun Ndara-ndara kula Pandhawa ingkang kangka kalih. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Ing kula niki dapur dipun utus Bapak Semar. Petro dalem yogine kowe nangis. Nggih. Sedih nek ngrasake lakon karang kadempel. Petro eneng opo? Kok nangis ki apa? Nggih riyen ngutoke unek-unek ya karo nangis barang ya ora apa-apa. Yogine Petro. Sampun wonten setunggal candra niki. Bapak niku sakit. Lho, bapakmu lara. Nggih. Mengglecak mawon teng nyamben. Mengambegan kalih matane mlorok. Nek ditakoni pun boten semaur. Pun pokoke mengkaya nuwun sewu. Wis kaya kunarpa, wis kaya batang wong. Ning mripate ijik melek, jantunge ijik keteking jantung isih krasa. Nalika semanten kula wis ora kurang-kurang gone nambake bapak. Nganti entek-entekan. Bapak kula tambake ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Kula wis ngrawuhke para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kadempel. Ning siji mawon boten wonten sing iso. Napa nambani larane bapak? Kowe nek omong ngono kuwi ra cetha e. Atiku keloro-loro e, Gong. Aku wae nek mikir kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to, Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora? Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrek bekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya, Gong. Ha iya.
Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora sak omong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngesta padha dawuhe bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa. Gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil do dititipi wae do ora gelem do kon gula mentah wae ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem tambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mung kari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika Apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu. Sawijining dina kula Gareng karo Petro niku tetengo nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus bapak niku dilalah kok watuk guk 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 ngono. Tak kira nek kirik bul watuk bapak. Arep tak gusah kok suarane nek ngamben. Wah ayo wis genane bapak watuk. Ngopo Pak Mimi apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan nika kula jejelke teng mulute bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do teng Cermimi nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinten Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 aturana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinten Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marambah makaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak men kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula kedhian nglesot teng negara Ngamarta? Ming butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to
bercamu. Percuma. Hah? Percuma. Nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi, jebul sing kula bantu, jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabeciane kalih Bapak Semar. Pun cekap semanten atur kula nek enten pangandikan Sang Sunan Prabu Darmakusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sunan Prabu Darmakusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula ponokawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu Ndara Pandhawa kuwi kowe arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Hah? Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambek wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Warkasa terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngiklaske. Ya tegese kowe ra kon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku Bagong. sami. Kula janjane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula. Merga kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak ndek pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebab ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe. Mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga padha inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa di Adimu ki piye to? Sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. pun kajenge nang kemawon mbangane nguyuh sak nggon-nggon nang kemawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon men kemawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lho,
Kono hubungane karo pustaka Jamus Lima to? Iya, Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Bekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa, Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omongane mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe to. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Tumuli kabeh sarembuk pustaka Jamus Kelima Sada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening Bendara Munjadipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Lima Sada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa mene wangsulan nglawan kowe merga pendhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, mulai karo mampir golek Bandosa. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep nang ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep belani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep belani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nun ngapunten lho, sampean kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas Sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming anu netra walaka, tegese netra batin lahir tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kelebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke Sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Lima Sada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu Sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu Sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Lima Sada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Lima Sada? Ora ngawur dadi ratu ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok Sinuwun. Ora wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur Kualik. Kualik. Hah? Turta. Oh iya, Ndeng. Turta. Ning turta kok kualik pemikir aja. Pustaka Jamus Lima Sada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditlesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegebluk apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekan
tekaning pati malah pusaka mangparingke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono Kresna karo Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Anus maning jajalanat iblis lanat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni ya to Yai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak mo. Yen to Yai Prabu Darma Kusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Lima Sada marang Yai Prabu Ndrawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho. Modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Wah, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mangsa, mboten. Nek kula wis mesti Kresna menika musuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane musuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken Dansun Prabu Darma Kusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Lima Sada. Mergo bapak kula niku ya ajeng mati mergo nek ora tambani pustaka Jamus Lima Sada kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semene akeh ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tombo. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhae Sang Hyang Nyawadipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Lha atos iki, Ndra. Piye? Kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora. Bapak kok dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleki tombo kok mung diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep ngopo? Nek kowe wani ndakwa Yai Prabu Ndrawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isomu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Tundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora usah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani suaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming antri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku ing ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Wis dantepi ya, Gong. Dantepi, ora usah wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki lho ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Ha, lakone Bagong gugat. Kuwi karang aku dhewe. Aku bengi iki isih kon bangun gedung kesenian. Apa ora pecah sirahe? Ayo wis ben ora. Mula aku sedina ora metu saka omah kamar teturon ning kursi jane karo ngenam-enam pikir ki engko piye. Engko gek kepiye? Aku entuk dalan wong ki anggere nyebut karo sing gawe urip ora mesti eneng dalan. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean?
ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Balajayu. Ora nek papane wong neter kadidayan. Babo. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadepel nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumbar ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Kok aku iki piye to? Kowe sik mati ra apa-apa. Ra apa-apa dengkulmu ra. Engko gek tak susul. Ora metu njaba glendang negara. Ayo metu jawe aratene negare ati. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Lah kok dadi kaya mengkene kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngamarta. Yayi, apa si Adi ora rumangsa kleru nundung kelawan kadangmu ragil? Wah. Bareng Petruk sowan. Matur yen Semar loro. Wah, tumulyana rasa getun atiku. Semono uga mbarep ndak kira uga keduwung maringake pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Dimas, sega wis dadi jenang ora bakal pulih meneh dadi sega. Ing mengkono ora perlu digetuni. Ya, sing wigati ayo budidaya. Golek ana kadangmu Sedewa ingkang angka 2 upadinen sarta titi priksanen kahanan Darawati ya Yayi. Nanging kang luwih becik sirepen dhisik kamurkaning Kaka Prabu Mandura apa dene Petruk lan Bagong nggone wis padha geseh penemu. Yo barep kakangku ngestake dawuh. Arjuna wonten maring adhawuh. Bubarna kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedatun kula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kyai Arjuna kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas. Purna gatining maranggilan. Sanata sakundur ngedatun jeluk saking gambaran menawa kinapit gambaran gading kadherak sangganing pomban cedhi
manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane Sri Naranata wau kaning parana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datan kawusa manjempun kupit sanggar sangarup nena gandaka sapa nalika semanten pelajaring Raden Sedewa Waragil Pandhawa
carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ana apa Walid kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tawes padhae saka kene kok kaya ora adat sabene kaya penggali lagi ora jenak penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa anakku lanang Antasena piye mula kowe tak jawil kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta kowe tak kandhani ya nggir dina samengko kowe arep tak pamiti lho pamiti piye kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa kosek aja ngono Pak Cilik sing sabar sing ikhlas atine ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku Antasena piye nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati terus karo Koko Prabu Mandura bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada pekasan para Pandhawa padha sarembug Kakang Mas Jodipati wis gathuk Kakang Mas Madukara wis mathuk apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk terus ya meng aku sing ora cocok aku sing ora condong monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sajake ora dadi penggalihe wong atuamu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak to iya terus bapak ngopo bapakmu tumuli duka karo aku Antasena terus sawise duka kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae heeh kau dosa okol tur kudu menang dhewe kuwi watake bapak terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena lho sing nundung lunga Mak Cilik bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara bapak nundung Mak Cilik iya Antasena lha ndi bapak ajare kosek kowe aja ngawur kowe aja ngawur nek nganti kowe nesu karo bapakmu mesti bapakmu ngluputke aku meneh aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu ane nganti Mak Cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta mestine aku ora bakal tinampa terus perkara pustaka Jamus Klimasada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Ndarawati wah janji wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusu to ya pustaka Jamus Klimasada kuwi rak panguripaning para Pandhawa pambengsaning para kawula sanegara Ngamarta lha kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja Ndarawati nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti tegese menggara sapa sing ngaputinan apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena wah lah pancen kowe karo kuwi cocok kok Pak Cilik lah terus iki sampean arep lunga endi aku dhewe bingung ngene wae ngekos nggon aku apa piye Jembar Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong apa ruangan kosong aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena kelakuanmu iki kaya apa ana kawan wis ben sapa sing nyebut sakarepe dhewe ning pancen watau kaya ngene terus jane Pak Cilik arep ngopo Antasena piye iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus miang Jimat Klimasada lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Klimasada nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon
Ngene nganti konangan kawula ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arti ndak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak cilik kuwi wong pinter. Mak cilik iki titisaning Bambang Sekoca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan ki arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan ki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan ki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndrawati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, Mak Cilik. Yana dewa yen untuna wong aprang kasangsaran. Wong aprang kasangsaran. Nalika semanten sigra sedakep saltu juga nutupi baban Hawa Sanga. Menengaken cipta Raden Sedewa tanana keng pinindeng kejawi amung panguwasaning dat kamurwing dat. Eling-eling titising Jawata. Nalika semanten sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding Raden Sedewa. Ana wujud Brahmana ingkang katingal mudha tumaruna kagiat Bambang Antasena wae. Tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus mak cilik arep endi? Aja nyebut mak cilik ndak kanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kanan negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang gawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndrawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu mak cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku tekon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungono, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku nderekke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndrawati mboyong pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada Antasena.